Sowan-sowan kutha Pono Raga. Segera balak mijil saking sasana pangriyasan pemuja ning sasana pagelaran agung. Katindak para bujang-anong terpilih, bujang-anong terbaik. Rodok sabar, rodok sore, pokoknya sakit toh. Aku wis ready. Rodok sabar mas. Oh, sing engkel musuhe Bapak Bino. Bapak Bino ya. Musuhe iki. Panguwasa Jombang iki mas. Ayo penontonnya kumpul. Wedok tawuran kuwi iki. Hei, ha, ho, hei, ha, ho. Mending nonton bujang-enong terpilih gitu. Kandongannya rodok larang, tapi gak lebih tuku. Ora delogok delopok tenan. Rapate mung Kediri Nganjuk. Jombang ora rapat. Tim Onar ready. Brok teko ora brok. Gak teko. Duwite gak teko ya. Pasal kere. Minggir Bagong. Pecut sampean kok minggir. Rodok galak ditino. Hei! Maksudnya nek wis pater ngene iki rodok kemlinti dik. Yo! Ayo. Panitia mohon merapat panitia. Panitia mohon merapat nyotulung. Monggo.
Ayo. Bapak Along monggo ayo Bapak Along. Bapak Agung sampun prepare. Ladalah. Jangan dong sak jose ini pengen. Glender. Ait. Minangka putra saking Ibu Sudarsih Paranggono. Jangan dong sak jose. Ait. Hei. Hai Lord. Ladalah. Ora delopok tenan. Persiapan. Brodoli cangkemmu. Wih. Loh, kuwi jebakan yang disediakan oleh pemilik untuk pemain. Kuwi iki lho Mas, bapatane. Urung dikak. Jo, lah. Piye Mas? Sitoke iki lho, sitoke. Dibelok ya, Dit. Sitoke kek ono. Dit, Jikok nang sitoke kano. Wah. Ngisore pi. Lah. gasong. Urung mekan.
Oh gak godak. Gogo loro kok goblok kabeh. Lah wong apik ya. Iya apik. Biasane kene. Hadit, ketok goblok ya. Ketok gobloknya dijak. Lho kene iki lagi mangkate kono wis ngetokno mimi peri. Apa? Wong kajeng kowe sempake ketok aku yo piye ngono. Lah kok nek gak nyawang kono kok kebreset panggung kok Iya. Dadi pasulayan. Lek disawangi kok dosa gak disawang kok eman-eman. Jarene guru agama mbiyen nek kedep kuwi dosa dit berarti aku wis ngene wis ra kedep. Selama gak kedep berarti gak dosa ya. Ora dosa. Dosane sitok pokoke. Piye wi? Ya kene apa meneh kedep akeh ngene ya dosane akeh. Berarti itu melek terus. Iya toh, tak pandeng ae. Piye Mas? Mane-mane. Ora kaya dino ki mau pokoknya. VIP Mas. Piye nah cek tambah nah. Nes. Anu Mas, kembang macan kerah Mas. Bendang metang-metang ya. Mas Lah B. monggo gendongan anak kaya jengkang-jengking ngono. Niki hibur masyarakat Jombang mriki. Niki acarane napa? Bakolo oho. Aib ngawur. Piye Mas Adit? Dalem. Ora kaya dino ki mau pokoknya. Ora wong biasane. Budal ya ora nggawa apa-apa. Beh, Ora nggawa apa-apa tenan iki. Ora nggawa anu iki acarane iki sontok to iki acara nggih. Mas lho. Bingung nak. Oh, Iki nek cai dadi es. berek nek tak ajene iku ya rungokno. Saya tahu ya Allah Gusti. Aku tak ngopi. Iki jenenge apa acarane apa ki aku Oh duweni acarane ya saya adek es. kok nek nggawa pop es ah. Ngene. Nggih. Ayo ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki omong tok jos. Mau ngalah ngono ta ya. Sing nyampekno iki. Acara Nyampo aku rene we acarane ya iso lho. HUT. Hut. Iya, Nggih. HUT. Hari ulang tahun. Hari ulang tahun. Iki lho. Kenekan iki lho apa gitu iki. Oh, Madura. Terop kok Madaro santun. Tak kira Madura le. Kuwi lho sound system. Nggih, Mas. Nggih. Paring asma napa niki? ABS Audio. ABS audio. Bisa nadoh iki kaya iki. Iki sok. Apa? Iso nadoh. Ada nek kok ngene dhewe, nek kok kene sedar. Yo, delok disiare pas dingingne. Jarak kowe, jarak. Jarak to Mas aman jarak. Nggih, mugi-mugi isone tetep jaya. Jaya. ABS nggih. Nggih. Nggih semanten ugi Jalmo Pranatata. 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 Kok Pranatata to? Heh. Wanatata. Malah jelas nek kuwi. Pranajaya. Iya. Sing duwe soale apa kuwi? Soale apa? Soalnya apa Mas? Jalmo Boti. Matane Jalmo Boti. Jalmo Baji yo Jalmo Boti. Lah ngomong sikit Lha wong tangan. bareke ya ora jelas-belas ya lah ngene kok muni. Piye? Anu iki gak sempakane. Cah iki buka wadi ya. Sithik kok anu. Ning kene iki ya ana artise Mas. Artise Artis. Jombang. Artise Jombang. Di Tapi mbuh iki kita Kok gak ngetok blas kaya jare iki. selendang biru Mas. Wah, ya temu to pakaian mata. Ya, wis jujur. Jadi duga-duga. Walah. Nepe mudono nep junjungan nep. Cek mati nah. Cek. Tepuk tangannya menambah Mbak Susisi milik kita. Susisi milik ini beleh-beleh. Wih gawe selendang biru to wi. Selendang biru. Saya tak tahu. Sik to. Nyampo Mbak. Kene nenek peleke. Pak Seno terus. Anyar kamu mau nangis gak? Enggak, lewat sini. Enggak mau. Sini sayang. Ayo pangku om gini ya. Engko tak sangauni. Reso munggah. Jemput nih. Kayak support iki danyange Jombang Mas Jos. Esek. Junjungan kayak ono dalan. Nyapa to kok manggon ning kono barang iki sisi. Iki jenenge anu. Sepote wong nyawangan Sendang Tulungagung. Iki wong aslinya Sendang Tulungagung iki. Garapane wong Tayub Kawak. Bagian pucuk gunung Anding Alas. Mulai
lewat kono, Dit. Oh, jalan. Wes junjungan gek terno. Wis ben ditotnya Adit. Oh iya tak. Mbah Sombo. Ayo. Pito geruh ngene iki. Sepote wong nyawangan tulung aku sedang. Ayo Cang, cepet. Dintani dadak. Kok metune pencak. Metune bareng pencak kayak bacok-bacokan Mbah boleh musuh iki. Pecet-pecet tak. Wes. Gak apa-apa wi kena bedemit di bar. Ayo Mbak Susi. Wis tinggal. Esek. Bayi. Penyanyine kalah. Sandale jane regane. Jane toke. Tenanan. Cek, Regane emas iki. bandrole sandal katut. Deloken wi pira regane. Doi. Lah kok ukurannya siji 17, siji 16. Disisih. Ya iki lah. Ya ampun, sugeng sonten Cahayu. Iya. Sugeng sonten Cahayu. Sugeng sonten ke dijawab. Sugeng sonten Cahayu. Oh enggak kan. Oh, selamat sore cantik. Selamat malam. Matamu blawur, ya ini kok selamat malam. Selamat sore cantik. Nggih, Selamat nggih isu. sebutannya. Oh iya. Wes pi atasono gak ngatasi aku lek selamat isuk ngene iki. Cek. Cek. Mbak Susi, niki assalamualaikum mboten salam. Rasane apik mboten rasane elek niki sebenarnya. Niki danyang soalnya Mas. Oh, Nek jenengan nembe ning Jombang niki gedruk ping 3 nyembah Mbak Susi niki laris Jalma Pranajaya Oh iki. mana? Oh, iya. To laris to lek musuh kita. Itu diomong kok Pito. soalnya. Kok malah ngombe arak tuh pito gitu to, Cah. Weh nek ndi? Walah. Sandal jinjit ya sandal jinjit ngarep iki lho. Makane nek mlaku rada ngene iki. Iya. Mbak Susi, jenengan iki di Madep ngarep Mbak Susi, madep ngarep. Rono ngarepe Rono. siramu madhep ro. Kok malah aku sing nesu iki. Nah, sabar, aku sing anu, pawange aku mergo. Goreng tak keplekne. Ya tak melok-melok nak keplekno nek. Niki Mbak, jenengan hibur masyarakat mriki, jenengan dados bintang tamu. Bintang tamu. Niki jaran Apa bintang? tambule cacah. Bintang Mosok tamu. mentolo. Kaya ngene. Wong tanggane, ayo jalma wong iku ganteng-ganteng. Kaya wong ganteng ya. Aja rano. Niki Cek. Rada iki gak nyaut nek maju gak nyaut Mbak Sus. Niki jenengan badhe nganu ngibur masyarakat pripun? Kuwi klambi apa korden ombone rame. Kowe ngono slayer panggung. Lagu nyuwun lagu. Dhuwur lagu-lagu apa tekono kowe? Mik mungkin lo gawenan. Loh, pakai mic dong, pakai mic. Itu bilang Mbah Sombo lagunya Upama gitu. Iya. Ya Allah. Upama. Upama kowe tak kepruk watu. Foto. Ayo. Upama sliramu sekar melati. Jangkrik aku kumbang nyidam sari. Madep ngarep Cahayu madep ngarep. Kowe kilo das. Madep Allah Taala. Ngene iki apa? Ayanen. Iya, lek lagune dangdut kendange kono. Kae lho sing luwih bagus kon iki rupane wis elek badus. Kae lho sing luwih ganteng ning kono kae lho. Kira sapa kuwi? Kae. Kuwi jenenge Kae. tengu. Iki jenenge tinggi. Nggih, sak lagu ya Mbak Sus. Yo, madhep ngarep. Panghormatan damel jenengan ugi masyarakat Jombang mriki mugi-mugi sehat selalu.
Sehat selalu, rezeki lancar. Lah, kuwi lho Mak. Jenengku email Nara. Oh, Email tak kira email Facebook. Ya. Upama Cak. Wis Bas, jangan nemen-nemen Bas. Keplek nih. Mangan piro to tangane ngene-ngene iki. Tepuk tangannya Nara. Itu wah ada aturan. Ya kabur kayak kabur. Aku begitu Beri tepuk tangan yang meriah dulu. Buat Wati. Ser. Iki lho iso goyang. Lape 12 gak iso joget. Ora blas, ora iso tamu ora goyang. Yo. Itu apa? Ya. Iki kono Adela Cahyo. Sabar, sabar. Adela, Adela. Yo. Mas, kose Mas. Kose Mas, kose, kose. Urung baru kan bareng. Wis tak rapatne iki Mas, ojo diaturan dhewe. Ayo. Oh, bersama Wati sing iki dibele-bele. Persiapan Siap. Siaga. Mbak Sobo, Mbak Sobo. Ya apa? Anyar wi ya. Joget pira dari semut ya. Padini, padini. Gak tau dulu TikTok saiki. Gak tahu. Apa ini Facebook kayak Facebook, kayak ini Google wi lah. Kowe memori penuh. Zaman ini BBM gitu sih. Ayo. Gue ditinggal Siapa ya ya ya. Teng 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 teng. Esek-esek. Pokoknya, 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 pokoknya. Kritik iki ora kritik. Andi Boti ya Allah. Nggih, matur suwun, nggih, nggih. Lenggah-lenggah ngriki. Nggih, mlam. Beh, wih cepotan tapi anumu wih loh. Lah mlayu. Waduh, melayu.
Ngono angelan ayo dilanjut sik. Urung salto tenanan. Sing podang renyoke Surabaya sing kondang karo jaksi urip tindak meli kudrate mersanono sandur saat dimur linong ing Jakarta katon endah jejah desa milangoni goleki seneng ati ketoprak Yogya layang wong Surakarta kediri tahu takwane to sarencal mono jayane Sang
sesama yen lena kenopi Mejele minangka pawujaning Sang Jaya Kapimoro. Sawernaning kewana sang satu kalakang pawisa. Mejele minangka sawernaning kewana sang satu kalakang pawisa. Jaya Kapimoro ya Sang Resi Wanara. Jaya Kapimoro. Deling sang macan kembang awujananipun Pak Toyo ayo minangka sanes macan Pak Bopat. Sanes macan Pak Bopat. Oh ha! Hei, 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 hei. Wah! Hei, hei.
Cilik. Kalak-kalak sang Banteng Suro. Sanes Banteng 4 Ho-ha, ho-he, ho-ha, ho-he. Suro. Persiapan Cha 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 cha. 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 Suro. Hey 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 hey. Persiapan ayo BBS bocah bagus. Matamu
Orang bilang
Persiapan Ayo. Golane nae. Pacaran ora kawin ora penak. Pacaran ora Ora kawin, ora penak. Ya kuwi lho pokoke. Yang ini iki lho. Asik. Kae nae. Ku kenali kau lalu jatuh cinta pandang pertama. Saat ku jumpa di kau penuh kasih mesra bagai cerita. Saat ku ulang tahun ku tuang minuman ke dalam gelas. Pada saat itu ku tahu usiamu baru 11. Oh Carmilla, oh Carmilla. Oh Carmilla, oh Carmilla, ya Mila, tak kuduga kau balas cintaku, penuh kasih bagai orang dewasa, usia muda tak nampak padamu di kau yang terakhir di kau yang terakhir di kau yang terakhir. Oh Carmilla, oh Carmilla, oh Carmilla, oh Carmilla. Ayo, wayahe gambang dhisik ya. Persiapan Persiapan ayo. Ayo kebiasaan bocah bagus Kumandang suarane ngelanturin kepenang wine. Linemo ranjo hakibat ranglan gandrongge timbang suling sing
Salam olahraga. Yen luntur winterane ora kaya yen luntur tresnane tekane atine kaya mongasa sire dewe ora semedepi yene saben dina mung tansah medhuke saben kepethuk tambungi ngrarapa dadi yo duweke ora maitu kala mangsa
susuwe padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjenengan tak titipi gitu tak jantung lelungitan lunglungan kang rembetan sumilir arek rasa siremu bangsa tak pikir rito wengi beda atiku sing terangno saupomo kapan koyo aku bisa gegebrintang rangka lender rembulan aku samar kuatir lamun tak sabar sekarang makaring ora kang jekan ngelakang tanpa upama nunggu tumete sing terto kanggo nalasi lungka-lungka ketiga
kutha tulung aku dalan iki ngelekke hatiku bingung pikirne tresnomu sing ilang netra tak lembu patah tulung aku tansah eling saben aku nyawa kopi cerdas wis dadi budayane lungguh cecer semende pundakku karo ngomong yen kowe tresno aku netra tak lampu patah kowe janji tresnomu sekene ora bakal lali nanging nyatane kowe citra janji marang aku sing tansah setya ngeteni tratang lampu batang iki mati saksi tresnomu sing gede ora bakal lali panggung rejo pabrik kula maca panggo kowe citra janji marang Gusti sing agung Jalma Pranojo ABS Audio Nyawakan sendang matur suwun Mbah Sobo. omahe alas Malas. mesake yo Wisata Sabin karo Jagung Peloso Jombang Jawa Timur Indonesia ABS Audio Tanasa eling sabar aku nyawa kopi cetek sing wis dadi budayane lungguh cecer semende pundakku karo ngomong yen kowe tresno aku netra tak lampu patang kowe janji tresnomu sing gede ora bakal lali nanging nyatane kowe citra ing janji marang aku sing tansah setya